Lan wonten cerita Mbah Zubair iku abahe Kiai Maimun. Niku sering cerita. Dhisik iku ana mun wong alim. Walim banget. Santri kulino dididik nasab ku penting. Artinya nek anake wong alim mesti napa? Bapake luwe alim. Buareng bapake dolan disucupi santri-santri nyongkone luwe alim jenenge anake wae alim meneh bapak jebule nguyoh ngadeg kocor-kocor ning ngarepe santri. Waduh bingung santri-santri iki piye, jelas keliru bukae aurat yo keliru carane nguyoh yo keliru. Sesuk santri ra kuat takok mbek kiyaine, Pak Yai jenengan alime ngoten dhe bapak kok bodhone ra karuan. Lah piye to bapake jenengan nguyoh acara-acara temen iki lawar musala. Ora cung bapakku alim, mboten kula Rafia, mbok ora cung bapakku ku alim. Nganti aku alim ngene iki mergo bapakku alim. Mboten wong nguyoh teng dalan kok alim seputi. Bapakku alim mergo mondokno aku, mulane aku alim. Sing bodho iku mbahku. Perkara iki ra bodho apa bapakku. Dadi ku mungkin, artine sangka bapak nguyoh acara-acara duwe anak napa alim iku mungkin. Lan kowe PDI pemenah kira nganti ngono insyaallah sik mungkin. Mergo teorine Nabi Nuh, syariate Nabi Nuh wala yalidu illa fajirong kafaro iku dibatalno mbek syariate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane sakniki kathah TPQ wak kadang bapake dereng salat to nggih. Kowe kuwatah sanget kula nu kiai peneliti ngertos. Kula sering wonten tangga-tangga nu crito. Kula riyen ora salat to Gus. Ya daerah ngen kula ya teng Yogyakarta teng budi-budi ge sami. Lah kok iso salat? Isin ke sampe anak kula. Anak kula cah cilik puasa sake tak baturi. Lah niat piye baturi anak lek Gus? Dadi ora roh nek niat puasa ya ora roh dan niat baturi apa? Anak. Dadi sekarang tuh TPQ itu bukti nak teori ne Kanjeng Nabi niku bener. Kadang hidayah itu kok anak meremen apa bapak. Ora kok bapak mesti Nabi Nuh rada dielingno pangeran. Dekne sing nabi cara lahir duwe anak malah ora iman. Rupane sinten? Kanaan. Iku wis ketok. Mulane Nabi Muhammad diarani afdhalul anbiya. Nabi paling hebat. Yo elmune, yo pengetahuane. Gen niku yo penting, tapi ora jamin. Buktine Nabi Nuh duwe anak Kanaan. Iki kiai-kiai kudu ora oleh GR, ora oleh sombong. Nabi Nuh wae duwe anak Kanaan. Kanaan niku kafir. Tapi kowe mungkiri nasab yo keliru. Wong roh kabeh Al Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim. Yusuf Nabiyullah, bin Yakub Nabiyullah, bin Ishaq Nabiyullah, bin Ibrahim Nabiyullah. Tapi yo macet mergo bin Azhar. Nah, mana sing radi nasab nyonto Ibrahim iku bin Azhar. Nah sing duwe nasab nyonto Yusuf bin Yakub bin Ishaq bin Ibrahim ya bin macet wae tok sinten asar. Nah, iku artine syariate Nabi lebih kaya, nasab ya penting, tapi wong imani nasab ya keliru. Wong pangeran nyontokno kekuasaane Allah sing macem-macem. Namane bener kula anggere ngaji kula boten bosen ngendikan ya tanazzalul amru bainahunna mu'lita alamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Pokoke urusan donya variasi macem-macem ben kuwi roh nek Allah iku kuwasa. Orang kuasa sepundi, ana wong goblok dadi wong sugih. Bareng di rumah sakit karyawane profesor-profesor, dokter-dokter. Profesor dokter kok pinter-pinter wong, ngger kerjane yayasan, ketuane yayasan wong bento to wong pinter. Rata-rata. Wong bento tapi sugih, gawe yayasan gobedi. Ana kampus e, ana rumah sakit e. Sing mimpin niku gak tamat SMP. Tapi duwe akeh karyawane profesor, dokter. Kamu yang nangani medis karena Anda dokter medis. Kamu yang nangani bisnis karena Anda PhD MBA. Ya, siap padahal ketuane ra tamat to SMP. Iku pangeran tenane nggih tontonan.